Pasamuan keaturan jumeneng sesarengan kita ngrepekaken kidung pambuka Swawi Pro Suci. Pasamuan kinasih sumangga kita sengker pangabekti menika kanthi musik ing salting manah kita mekaten. Pitulungan kita menika pinangkanipun saking sawabing asmanipun Sang Yehuwa ingkang sampun nitahaken langit akalian bumi, ingkang kasetyanipun langgeng selaminipun lan ingkang boten nate nilar pakaryaning astanipun. Pramila sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus rumentah wonten ing gesang panjenengan. Amin. Kaaturan lenggah. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing gesang padintenan tentu kita tansah nampi pangrimatipun Gusti ing sadengah kawontenan. Sae kala kita sisah menapa dene kita bingah. Menika dados kabegjan kita. Mila minangka kagunganipun kita badhe sesarengan ngraosaken kabegjan kita srana memuji asmanipun Gusti. Srana kidung pasamuan Jawi angka 78 Iba Begjaku. Iba Begjaku lamun yakin Yesus tuweku ing salamanya. Aku tegusan kagungane anyar urip
malaikat asung puji, malaikat asung puji, samyo nggungguken siing Gusti, samyo nggungguken siing Gusti. aku memuji kelayan rena, Aku memuji kelayan rena, gunggung asmani salamanya, gunggung asmane selamanya. Aku memuji kelayan rena, gunggung asmane selamanya. pasaman kinasih gunggung muji mulyakaken asmanipun Allah. Menika temunipun inggih kanthi sawetahing gesang kita. Mila mekaten supados gesang kita menika dados srana, dados lantaran menjadi jalan bagi kemuliaan nama Tuhan. Dawuhipun Gusti sesarengan kita tampi saking Injil Yohanes gangsal welas ayat 9 ngantos ayat 12. Mekaten dawuhipun, kaya Sang Rama wis ngasihi aku, mengkono uga aku iya wis ngasihi kowe, padha tetepa dumunung ing sihku iku. Menawa kowe netepi pepakonku, kowe mesti padha tetep dumunung ing sihku, padha kaya anggonku wis netepi dawe ramaku lan tetep dumunung ing sihe. Kabeh iku ndak tuturake marang kowe supaya kabungahanku dumununga ing kowe lan kabungahanmu dadiya sampurna. Pepakonku iku mangkene, yaiku supaya kowe padha tresna tintresnanana dikaya anggonku wis tresnani kowe. Mekaten dawuhipun Gusti ingkang nuntun gesang kita, murih gesang kita dados lantaran kamulyan lan kaluhuraning Allah. Menawi kita menika tansah dumunung wonten ing Sang Kristus, temtunipun kula lan panjenengan inggih dipun paringi kasagedan kangge netepi, ngecakaken, mewujudkan apa yang menjadi kehendak Tuhan ini. Ewas manten asring kita mboten dumunung ing Gusti, kosok wangsulipun asring kita nengenaken kalian menapa ingkang dados pikajenging manungsa. Amprih kerep kita menika dereng saged nglampahi, ngecakaken, nindakaken dawuh menika kanthi wetah lan sampurna. Kita ngrumaosi ugi bilih kita minangka manungsa limprah inggih asring dumawah ing kelepatan lan dosa, mboten netepi menapa ingkang dados timbalanipun Gusti. Mila mekaten supados gesang kita kaentengaken saking momotaning dosa lan kelepatan, monggo kita sesarengan sowan ing ngarsanipun Gusti malih. Lumantar pening kidung kawan dosa gangsal padha sepisan kalajengaken padha kaping kalih kidung pasamuan Jawi aneng ngarsane Gusti.
Pasaman kinasih nalika kita sesarengan purun sowan ing ngarsanipun Gusti. Kanthi masrahaken sedaya ingkang dados momotaning dosa. Gusti kepareng mirengaken, Gusti kepareng nampi menapa ingkang dados pasambat lan panyuwunan kita. Mila mekaten pawartosih rahmat sesarengan kita pireng saking Injil Yohanes 3 ayat 16. Mekaten dawuhipun. Awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake Kang Putra ontang-anting supaya saben wong kang percaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan nanging duwenana urip langgeng. Mekaten inggih awit sih katresnan kamirahan ingkang dipun paringaken Gusti tumrap gesang kita. Kita kapitulungan, kita menerima anugerah. Mila mekaten sumangga kita sesarengan nyatunggilaken manah ngunjukaken pandonga syukur semanten ugi pandonga syafaat. Monggo kita ndedonga. Rama kasuwargan paduka Allah sesembahan kawula wonten ing Gusti Yesus Kristus. Gusti ingkang dados sumbring gesang, sumbring kawilujengan lan sumbring berkah. Sowan wonten ing ngarsa paduka enjang menika inggih wonten ing satengahing pangibadah. Ngaturaken panuwun ingkang seklangkung ageng awit sedaya pangkreh panganti lan timbalan paduka tumrap kawula sami para kagungan paduka. Saengga ing wanci menika kawula sesarengan saged tetunggilan kanthi kebaing kabingahan lan katentreman. Langkung malih duh Gusti, nalika kawula sesarengan sowan kanthi masrahaken panelangsaning dosa, paduka inggih sampun kepareng mirengaken menapa ingkang dados pasambat kawula. Paduka sampun ngangkat kawula saking blengguning dosa ngantos srana kabingahan lan karaharjan. Mila boten wonten malih pambengan tumraping sedaya pasambat panyuwunan kawula wonten ing ngarsa paduka wanci menika. Kawula ndedonga sesarengan kagem warganing pasamuan ingkang saweg nandhang sesakit lan ing wanci pamulihanipun. Kawula ndedonga kagem Mas Wahyu ingkang wedal ing kala wingi nembe nindakaken operasi pengangkatan batu ginjal. Matur nuwun dene sedaya proses operasi sampun katindakaken kanthi prayogi. Amrih sesakitipun inggih sampun dipun pendet. Senajan dereng sampurna wonten ing kasarasan kawula pitados. Paduka piyambak ingkang kepareng nungkulaken asta wonten ing proses pengobatan candhaipun ngantos dumugi ning sampurnaning kasarasanipun. Sumrambah ugi menawi wonten sanak sederek kawula sanesipun ingkang wanci menika ugi nembe nandhang kawontenan inggih mboten sekecaning slira krana sesakit. Saya warganing pasamuan ingkang wanci menika saged tetunggilan nadyana ringkih. Semanten ugi warganing pasamuan ingkang mboten waget tetunggilan. Paduka kepareng nglawat, paduka kepareng mitulungi saha paring kasarasan inggih wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Ugi kawula ndedonga kangge warga pasamuan ingkang manci menika saweg ngadepi rupi-rupi momotan lan sesanggening gesang. Ewa semanten paduka kiyataken bilih menapa ta ingkang dados sesanggening gesang menika boten nglangkungi kekiyataning kamanungsanipun. Lan paduka Allah ingkang kuwasa ngrentahaken sih piwelas lan pitulungan. Mila paduka paringi kekiyatan enggal lan pengajeng-ajeng enggal. Amrih satengahing ruwet rentengipun sederek kawula inggih tetep gondelan dumateng sih prastian paduka. Awit dumugi ning wanci paduka paring lan cawis margining pangluaran. Ugi kawula masrahaken sanak sederek kawula ingkang gesangipun kepambeng menghadapi sandungan awit rupi-rupi kawontenanipun kepara badhe nebih saking ngarsa paduka. Gusti piyambak ingkang kepareng ngiyataken kapitadosanipun. Kepareng nimbali sanak sederek kawula. Amrih sanak sederek kawula boten kalajeng nebih, lajeng kagigah malih lan gumbregah. Ada semangat baru untuk kembali menghadap Tuhan.
inggih masrahaken gesang wonten ing pangkreh lan pitulunganipun. Kawula inggih ndedonga kangge para kasepuhan kawula. Gusti ingkang badhe tansah nyarengi maringi kabingahan katentreman kegiatan kasarasan. Lumantar sedaya kawigatosan katresnan pladosan ingkang dipun ketinggalaken dening brayat. Kawula inggih masrahaken brayat ingkang rimat lan kladosi para tiyang sepuh. Gusti piyambak ingkang badhe paring kasagetan minangka wujud bekti anggenipun kladosi lan ngrimati dumateng tiyang sepuhipun inggih katresnan dumateng paduka lumantar tiyang sepuh ingkang dipun ladosi, dipun rimati, dipun gatosaken kanthi miderek kalian karsa paduka. Mekaten kawula ingin ndedonga kangge saben brayat warga pasamuan. Kalau nyuwunaken berkah inggih berkahing kegiatan, berkahing kasarasan ing sedaya ayan pakaryan ingkang dipun tindakaken menika paduka agem dados srana paduka berkahi lan nyekapi kabetahaning gesang bebrayan. Sampun ngantos brayat kajing kerangan nanging brayat saged nyeksekaken sih kanugrahan lan kamirahan paduka wonten ing gesang padintenanipun. Semanten ugi anak-anak kawula ingkang wonten ing papan pasinaon Gusti ingkang badhe nyarengi paring kasregepan saha paring kapinteran. Anak-anak kawula ingkang sampun dewasa badhe mranata masa depanipun paduka ugi paring berkah saha nyawisaken masa depan ingkang dados pasambat lan panyuwunanipun lan tentu masa depan ingkang sae. Dene anak-anak ingkang tasih alit ugi paduka berkahi amrih anak-anak kawula menika saged tuwuh kanthi wetah ing tembe dados putra ingkang bekti dumateng Gusti ugi dumateng tiyang sepuhipun. Rama kasuwargan kawula masrahaken lumampahing pangabekti menika purwa madya wusananipun tinebihna saking sedaya bebaya rubeda lan panggoda. Mila mekaten ing sedaya pladosan ing tengahing pasamuan saya wujud pakempalan-pakempalan lan sak panunggalanipun paduka agem minangka srana ngengen kawula sami warga pasamuan para tiyang ingkang tansah mitadosaken gesang wonten ing pangregeming asta paduka. Kawula masrahaken bangsa negari kawula paduka ingkang badhe tansah ngereh nuntun lan berkahi. Yayasan-yayasan Kristen ugi kepareng paduka tuwuhaken supados sansaya ngrembaka. Mekaten Gusti atur panuwun tuwin pandonga kawula kaunjukaken ing setunggaling asma inggih Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, berkah saking Gusti awujud kasarasan, kagiatan lan kacekapan tentu tansah kita raosaken. Mila monggo kita badhe ngucap syukur sarana kita ngaturaken pisungsung kairing kidung angka 163 Kawula Bombong. Kawula Bombong Gusti darbe Allah kanthi paduka saestu kawula Bombong krana lelabetan paduka kawula dan kedugi saking paduka sepaduka milu jengken wangku pangajeng-ajeng
Kita ambali malih. Kawula bombong Gusti darbe Allah dadi paduka saestu kawula bombong rono lelabetan paduka kawula dan tedugi buat saking paduka paduka milu jenggan mengku pengajeng-ajeng mangga kula aturaken ingkang kawula kadhahi nalika bangkaya kekal ingkang paduka nanging kula sumedya ngaturaken kalayan legowo terpunika sadaya damerena paduka. Pasaman katuran jumeneng. Monggo kita saosaken bisungsung kita wonten ing pandonga. Kepareng kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka Duh Rama. Awit kawula sesarengan ngengeti pilih wonten ing saluting wekdal. Kepara ing sedaya kawontenan tan kendhat berkah-berkah paduka kababar. Inggih wujuding kegiatan, wujuding kasarasan, wujuding pengajeng-ajeng, kacekapan tumrap gesang bebrayan lan sak panunggalanipun. Kepara kawula mboten saged malih ngetang berkah paduka ingkang seklangkung ageng wonten ing gesang kawula. Mila mekaten wanci menika kawula ngempalaken pisungsung menika dados tandha syukur kawula dumateng paduka. Kepareng paduka tampi, kepareng paduka berkahi. Supados pisungsung menika ecak-ecakanipun sansaya ngrembaka kagem kamulyaning asma paduka. Menika kitados tandha kawula sami tansah mitadosaken gesang wonten ing pangreksa pemeliharaan Tuhan setiap hari. Salajengipun kawula inggih badhe mirengaken dawuh paduka, kawula nyuwun pakaryaning Sang Roh Suci ing telenging batos pikir lan gesang kawula, supados kawula saged nyumerpi kados pundi ingkang dados karsa paduka. Awit pangandika paduka menika dados cecala, dados pepadang sumbring kekiyataning gesang. Monggo paduka kepareng ngendika lan kawula sumadya mirengaken. Ing asma Gusti Yesus Kristus atur panuwun lan pandonga kawula unjukaken. Amin. Katuran lenggah. Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun berkahi dening Gusti inggih sederek-sederek kula sedaya. Monggo kita sesarengan mirengaken pangandikanipun Gusti saking Injil Lukas bab 16. Injil Lukas bab 16 ayat 1 ngantos ayat 9. Injil Lukas bab 16 ayat 1 ayat ngantos ayat 9 mekaten pangandikanipun. Ana meneh pangandikane Gusti Yesus marang para sekabate. Ana wong sugih duwe juru gedhong. Iku diwaduli menawa juru gedhong mau ngawut-awut barang darbeke. Mulane banjur diundang lan dicalatoni mangkene. Kepriye? Dene aku nganti krungu bab tumindakmu kang mangkono iku mara aku weneh ana pelapuran tumrap rereksanmu amarga kowe wis ora kena mbanjurake pagaweanmu dadi juru gedhong. Juru gedhong mau nuli mikir, "Ge aku arep nyambut gawe apa? Aku dipocot anggonku dadi juru gedhong. Macul aku ora bisa, ngemis aku isin. Yo aku wis oleh dalan. Supaya menawa aku sida dipocot
saka ing pagaweanku dadi juru gedhong, ana wong kang gelem ngukup aku ana ing omahe. Wong kang padha utang marang lurahe padha diundangi siji-siji. Wong kang kapisan dicalatoni mangkene, pira utangmu marang lurahku? Wangsulane lisah 100 tong. Banjur dikandhani, nyoh iki layang utangmu. Linggya gawe layang utang liyane, saiki uga kang muni 50 tong. Wong kang kapindho ditakoni, "Lah kowe utangmu pira?" Wangsulane wong mau, "Gandum 100 dacin." Banjur dikandhani, "Nyo iki layang-layangmu, layang utangmu, gawe layang utang liyane." Tulisen wong 80 dacin. Lurahe banjur ngalem marang juru gedhong kang ora temen iku. Marga saka anggone duwe akal kang mangkono iku. Sebab para anak ing jagat iki tumrap kang tunggal golongan, akale ngluwi para ahli warising pepadang. Lan aku pitutur marang kowe padha memitrano kalawan migunakake mamon kang ora temen iku, supaya menawa kowe koncatan mawon iku, kowe bakal ditampani ana ing tarub kang langgeng. Ingkang rahayu inggih menika kita ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti pun gatosaken wonten ing gesang padintenan. Pasaman ingkang kinasih jejer pangandika ingkang kita ras-rasaken wonten ing minggu menika inggih gesang ingkang mursid. Bapak Ibu, tembung mursid menika inggih sinebat pambangun turut. Ing basa Indonesianipun menika ugi dipun sebat ketaatan. Kados pundi tiyang menika mbangun turut dumateng Gusti Allah. Mila mekaten kathah margi supados tiyang menika waget mawujudaken tata gesang ingkang mursid. Kalebet menawi ing wanci menika media sosial ugi kathah sanget. Mulai saking Covid ngantos dumugi sepriki menika kadosta khotbah-khotbah menika inggih saben-saben dipun tayangaken wonten ing YouTube. Lajeng khotbah ingkang sacara tertulis menika ugi saged dipun waos wonten ing Google utawi wonten ing aplikasi sanes-sanesipun. Ancasipun inggih menika supados srana tiyang menika nampi wujuding piwulang-piwulang ngingingi iman lan kapitadosan sae wonten ing YouTube, sae wonten ing Google lan sapanunggalanipun menika sageta sansaya kabangun kamursidanipun. Kinten-kinten sinten ingkang saben dinten menika mirengaken khotbah-khotbah wonten ing YouTube. Sebab kathah sanget wonten ing mriku. Nggih. Duka kepengin materi khotbah menapa menika wonten ing YouTube wonten. Wonten ing Google menawi kepengin maos teks menika ugi wonten. Kula pitados Bapak Ibu sedaya ugi saben-saben menika mirengaken lan mirsani wontenipun renungan, wontenipun khotbah lan sapanunggalanipun sae saking YouTube semanten ugi saking Google ingkang wujud teks. Ngantos kala wonten ing wingking Rembag perkawis menika ugi wonten ingkang nyariosaken Ibu Majelis menawi kula niku saben boten saged tilem dalu uger sampun lilir ngoten lajeng mirengaken khotbah. Ngantos krana khotbah mawon ingkang kula pirengaken ngantos kula lajeng saged sare melih. Ngaten nggih. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti, pancen menika inggih setunggaling pambudidaya amprih kamursitan menika sansaya kiyat. Ewas manten ingkang dipun sebat kamursitan inggih menika kamursitan ingkang jangkep, kamursitan ingkang lengkap. Inggih menika mawujuding ketaatan lan pambangun turut dumateng Gusti. Saya sacara spiritual, sacara pribadinipun. Nanging
ugi wonten spiritual sosial utawi wonten ugi cak-cakaning kasalehan utawi kamursitanipun. Menawi saksi sacara spiritual menika inggih dipun udi, dipun gayuh, nanging lajeng saged ugi mawujudaken tata spiritual miderek kalian piulang-piulang ingkang dipun tampi, ateges menika anggadhahi kasalehan utawi kamursitan ingkang wetah. Mila mekaten wonten kalih dimensi ingkang kedah dipun gatosaken kangge mbangun kasalehan utawi kamursitan kala wau. Inggih sinebat saged mbangun kasalehan utawi kamursitan menika cara spiritual sesambetanipun kalian Gusti Allah. Nanging ugi saged mbangun cara spiritualipun menika ing saklebeting lampah padintenanipun. Wonten cariyos ngingingi tiyang sepuh ingkang pesen meling dumateng 3 putranipun ingkang tasih alit-alit, sekolahipun menika inggih tasih SD. Pesen lan piwelingipun dumateng putra-putranipun menika awit gigikipun menika sampun sami geges. Lajeng bapakipun ngendika, "Anak-anakku, engko nek ning sekolahan ana kanca-kancamu sing nawani permen, ya aja mbok tampa, ditolak sing apik. Yen ora oleh bapak. Sebab gigike wis padha kropos." Lajeng putra-putranipun menika nggih bidal sekolah lan estu wonten ing sekolah menika rencang-rencangipun sami naweni. Putra ingkang kapisan dipun taweni, "Nggih, tak paringi permen gelem ora?" Lajeng putra ingkang kapisan wangsulan, "Wah, aku ora gelem. Sebab aku wedi engko nek tak tampa aku disengeni bapakku. Mula aku emah." Nika wangsulanipun putra ingkang kapisan. Lajeng putra ingkang kaping kalih dipun takeni, "Sampean tak penehi permen, gelem ora?" Lajeng ingkang putra nomor kalih menika inggih wangsulan, "Wah, aku emoh. Aku ora gelem nampa permen, aku wis diweling karo bapak. Yen aku ora oleh di nampa permen nek diparingi kanca-kancaku. Sebab mengko permen kuwi bakal ganggu keadaane awakku. Sosaya gigiku wis do rusak, kropos." Lajeng putra ingkang kaping 3 menika inggih dipun paringi permen dening rencangipun. "Ya, tak wenehi permen, sampean gelem ora?" Lajeng wangsulanipun putra ingkang nomor 3, "Ora. Matur nuwun. Ning aku mau diweling bapak. Yen diparingi permen, aku ora oleh nampa." "Kenapa? Aku dong iki ora kepenak nek ora tak tampa. Ning krana aku taat, aku kepengin bangun turut karo dawuhe bapakku. Mula aku mending ora nampa. Matur nuwun ya, wis ditawani permenmu." Menika wangsulanipun tetiga putra kala wau ingkang sepisan boten nampi permen krana ajrih. Ngoten nggih. Ingkang kaping kalih boten nampi permen krana mangke ajrih keganggu kesehatanipun, terganggu kesehatannya. Lajeng ingkang kaping 3 boten purun nampi permen inggih krana kepengin ngetingalaken bilih piyambakipun menika minangka putra ingkang bangun turut dumateng tiyang sepuhipun. Kinten-kinten menawi miderek Bapak Ibu ing antasipun 3 putra menika pundi ingkang sinebat mursid. Nggih, sedaya kepengin nedahaken nggih ketaatanipun kaliyan tiyang sepuh. Nanging kinten-kinten putra ingkang nomor pinten ingkang menika sinebat putra ingkang taat lan bangun turut. Tentunipun kita ugi nggih saged mawas putra ingkang nomor 3 ingkang ketingal langkung kepengin ngetingalaken ketaatanipun dumateng tiyang sepuhipun.
Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih mekaten gambaraning ketaatan utawi pambangun turutipun. Nah, kita gatosaken wonten ing waosan kala wau. Bilih wonten setunggaling abdi ingkang dados juru gedhong setunggaling bendara utawi wonten ing waosan kita dipun sebat lurah. Temtunipun minangka abdi menika inggih sampun budidaya murih kepengin waget ngetingalaken pambangun turut. Tumrap bendaranipun ngecakaken lan nindakaken menapa ingkang dados dawuh pedamelan ingkang dados tanggel jawabipun. Ewas manten setunggaling wekdal bendaranipun mireng saking tiyang sanes menawi abdi utawi juru gedhong menika kok lajeng ngawut-awut menapa ingkang dipun gadahi dening bendaranipun. Mila lajeng bendaranipun menika nimbali lan paring pangandika menapa pancen leres piyambakipun sampun ngawut-awut bandanipun menapa ingkang dipun gadahi. Lan bendaranipun menika inggih lajeng badhe ngendhek pedamelan ingkang dipun gadahi abdinipun lan ingkang dipun paringaken dhateng juru gedhong kala wau. Mila mekaten nalika sang bendara ngendika mekaten, juru gedhong utawi abdi kala wau inggih lajeng waduh gadahi pamawas kados pundi mangkeh gesang mangajengipun. Menapa piyambakipun menika saged nglajengaken gesangipun. Sebab menawi macul mboten saged, menawi ngemis ugi lingsem. Mila lajeng piyambakipun anggadahi pamikiran, pangertosan. Oh, mbok menawa yen aku tumindak becik lan apik karo para wong sing duwe ampilan karo bendaraku iki, mbok menawa nalika aku wis ora nyambut gawe nang kene, aku isih tetep bisa ditampa dening kanca-kancaku sing duwe ampilan karo bendaraku. Menika pamanggihipun piyambakipun. Ateges piyambakipun menika ugi purun nyawisaken kawontenaning gesang saklajengipun badhe kados pundi. Lajeng estu piyambakipun menika inggih nimbali rencang-rencangipun ingkang sami gadah ampilan dumateng bendaranipun. Ingkang gadah ampilan 100, ingkang gadah ampilan 50 sedaya dipun takeni. Lan dening juru gedhong kala wau inggih dipun ngendikani supados saged damel serat sambutan, serat utang ingkang enggal miderek kalian perjanjian ingkang dipun damel. Inggih sewawunipun panci tiang-tiang kala wau menawi nyambut 50 kedah mangsulaken 100, nyambut 100 kedah mangsulaken 200. Lan saestu sejatosipun tumraping tiang ingkang nggadahi kabetahan mekaten menika awrat. Krana kedah mangsulaken matikel-tikel. Mila lajeng lumantar juru gedhong kala wau, sanak sederek ingkang gadah ampilan kala wau rumaos dipun pitulungi. Dene kok lajeng ampilanipun kedah dipun wangsulaken langkung ringan katimbang prajanjian saderengipun. Langkung enteng. Sebab kala wau sampun dipun damel serat perjanjian utawi serat utang ingkang enggal. Kanthi indek ingkang kedah dipun bayaraken menika mandhap dumateng bendaranipun. Mila mekaten inggih temtunipun menika inggih ndadosaken tiang-tiang ingkang anggadahi tanggelan kala wau rumaos bingah, rumaos enteng lan sekeca. Lan tiang juru mupu gedhong kala wau inggih temtunipun nggih juru gedhong menika inggih boten malih kuwatos kangge candhakipun mangke badhe kados pundi. Sasampunipun boten nyambut damel wonten ing ngriku temtunipun krana menapa kesaenan ingkang sampun dipun wujudaken dipun tindakaken kala wau mugia dados margi kangge piyambakipun menika saged dipun tampi dening rencang-rencangipun ingkang anggadahi ampilan kala wau. Ananging saknyatanipun justru menapa ingkang dipun tindakaken dening juru gedhong kala wau inggih lajeng nampeni pamuji dening bendaranipun.
Ing perangan ayat ing pungkasan kala wau inggih nelakaken kados pundi bendoro utawi lurahipun menika inggih mawas bilih juru gedhong utawi abdinipun menika kok dados abdi ingkang cerdik, abdi ingkang pinter. Mboten anamung mawas gesang ingkang dipun adepi sakmenika, nanging pamawasipun ugi gesang kangge sakmangkenipun badhe kados pundi. Ing mriki kita ugi saged mastani bilih juru gedhong kala wau inggih lajeng anggadhahi kalih patrap wonten ing gesangipun. Patrap kados pundi bangun gesang wonten ing tengahing jagat. Menika inggih dados setunggaling pacawisanipun kados mau pundi mangke sasampunipun boten malih wonten ing jagat. Pengajeng-ajengipun ugi lajeng tetep saged nampeni gesang ingkang kebak ing kanthi kaendahan, gesang ingkang kebak ing katentreman. Nah, ing perangan pungkasan mila ing pasemon menika ugi dipun sebataken supados memitran kalian mamon. Mamon menika nggambaraken kemegahan lan kaendahaning jagat menika. Ning sampun ngantos mamon menika inggih dipun agul-agulaken dados ingkang utami lan pokok tumraping gesang. Sebab ingkang dipun sebat mamon, dipun sebat kaendahaning jagat, materi menika inggih tetep wonten watesipun lan boten langgeng dipun gadahi dening manungsa ing jagat. Sewanci-wanci ingkang dipun sebat materi bab-bab kadonyan menika inggih badhe dipun tilar. Mila mekaten kados pundi srana ingkang dipun gadahi wonten ing gesang menika dados srana budidaya murih menika inggih saged dados berkah minangka sangu anggen benjang boten malih gesang wonten ing jagat menika. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti, lumantar pangandikanipun Gusti menika wau, kita inggih katimbalan kados pundi kita para kagunganipun Gusti bangun gesang ingkang mursid kala wau. Ateges mursid kita dipun timbali tansah bangun turut hidup di dalam ketaatan kita kepada Tuhan. Nggih. Semanten hidup dalam ketaatan kepada Tuhan. Gesang mursid kala wau temtunipun inggih kedah mawujud terrealisasi wonten ing sauruting gesang kita padintenan. Kita inggih katimbalan supados taat dumateng Gusti. Anggen kita menika manembah ngibadah. Anggen kita menika ugi ngaturaken gesang kita kangge srana lelados. Saha pladosan-pladosan sanes-sanesipun menapa ingkang kita aturaken kagem Gusti menika wujud kesalehan kita. Nalika kita teras ing saben minggu budidaya supados tetunggilan supados saged manunggal menika inggih dados wujud kita budidaya ngudi kamursitan kala wau. Nalika kula lan panjenengan saben wekdal saben dinten ing kawontenan menapa kemawon teras ndedonga sesambetan kalian Gusti menika ugi dados wujud kula lan panjenengan ngudi kamursitan dumateng Gusti. Nalika kita atur pisungsung menika ugi dados wujud kamursitan kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Menapa ingkang kita tindakaken ing ngarsanipun Gusti menika inggih kamursitan spiritualitas. Sesambetan kita kalian Gusti Allah ingkang kita puji, kita mulyakaken, kita sembah. Menapa ingkang dados tetales kita kedah bangun kamursitan spiritual kala wau? Temtunipun inggih krana kita sampun ngraosaken, sampun nampeni pakaryan-pakaryanipun Gusti tumraping gesang kita. Menika dados tandha syukur kita nalika kita manembah puji, ngladosi, nindakaken timbalanipun Gusti. Panuwun syukur awit kula lan panjenengan sampun dipun timbali dados kagunganipun Gusti, sampun dipun paringi sih kanugrahan pangapunten dosa lan kawilujengan. Menika ugi kedah kita terasaken kamursitan spiritualitas kangge anak-anak kita ugi. Kita katimbalan ugi mbrek mbombong anak-anak kita supados anak-anak kita ugi nggadahi spiritualitas kamursitan utawi mursid spiritualitas kala wau. Nggih, kesalehan spiritualitas.
Kita kedah ugi dados saged tulodo ngingi kamursitan spiritualitas kala wau. Sak sisih Bapak lan Ibu kita ugi katimbalan kados pundi kamursitan kala wau ugi waget mawujud. Ing tata gesang kita padintenan. Panci gesang kula lan panjenengan kados juru gedhong kala wau kadang kawis ngalami ingkang dipun sebat kegagalan menghadapi berbagai macam kenyataan hidup, kondisi hidup yang kadang-kadang sulit, berat, ya. Ewas manten kita tetap dipun timbali kados pundi kamursitan spiritualitas kala wau menika inggih dados setunggaling daya lan kegiatan kangge kita ngadepi sarupi wernining karupekan. Kados pundi Bapak Ibu nalika kita ngadepi karupekan nanging spiritualitas kita ingkang kita ginakaken ngadepi. Nalikanipun mbok menawi kita nembe ngalami panandang sesakit. Nggih ampun nglokro lan kendho wis nglokro kendho. Mboten. Ning nalika spiritualitas ingkang kita ginakaken kangge ngadepi sesakit. Mesti iman lan kapitadosan kita ingkang lajeng majeng. Pitados menawi Gusti menika paring kegiatan, paring kasarasan tupraping gesang. Menika ngadepi sesakit mawi cara kamursitan. Semanten ugi nalika kita ngadepi ruwet renteng ngingi kekirangan mbok menawi pambengan ingkang rupi werni wonten ing gesang kita. Menawi dipun adepi kalayan kegiatan lan kasagetaning kamanungsan tentunipun ugi rumaos wah abot tenan. Wah kayane kok ora rampung lan sak panunggalanipun. Ning benten menawi lajeng sedaya ruwet rentenging gesang dipun adepi krana kamursitan kita dumateng Gusti, kesalehan kita. Oh, iki mbok dadi ujian, dadi pandadaran tumrap iman kapitadosanku. Ora apa-apa, ning aku percaya bilih Gusti Allah sumbering pitulung bakal madangi ngluwari lan mitulungi. Menika ateges ngadepi kawontenaning gesang ingkang kathah ruwet renteng kala wau kalayan kamursitan. Lan temtunipun menawi menapa kemawon ingkang dipun adepi kala wau kados to kegagalan. Kegagalan menawi dipun adepi mawi kamanungsan kita temtunipun nggih badhe wah wis gagal total. Wis mestine wis ra iso didandani. Mboten. Ning kegagalan menawi dipun adepi cara spiritualitas ateges menika inggih ngendelaken Gusti wis ra apa-apa saiki gagal ning aku bakal tetep mlaku terus mbok menawa Gusti bakal paring margi paring pitulungan sedaya engko bakal apik-apik wae. Lah menika cara nalika ngadepi rupi-rupi kawontenan kala wau kanthi tetales kamursitan. Sasih ugi Bapak lan Ibu kamursitan ingkang dipun karsakaken Gusti ugi kamursitan ingkang mawujud. Kados pundi anggen kita netepi timbalan-timbalanipun Gusti tumraping gesang. Bangun gesang bebrayan menawi tinalesan ing kamursitan. Nggih wonten mawon niku. Wong tengahing keluarga niku ampak-ampak nggih mboten sami gitu. Dipun tunggelaken kalian tiyang ingkang benten nggih. Benten pamanggih, benten karakter, benten sifat lan sak panunggalanipun. Nggih. Ning kados pundi kamursitan menika mawujud anggen bangun sesrawungan kala wau wonten ing tengahing keluarga. Kados pundi dawuh-dawuhipun Gusti menika saestu dipun cakaken. Nawi wonten regejegan. Menawi tinalesan ing kamursitan tentu enggal sami-sami menyadari. Oh, regejegan ki yo ora apik nek diterus-teruske iki. Nek aku nesu terus karo bojoku ya ora pas. Kudune aku tresnani bojoku. Kudune aku ngapura bojoku lan sak panunggalanipun. Menika ateges ngecakaken kamursitan. Nggih. Wonten perkawis menapa kemawon ing tengahing keluarga, umpami wonten kabetan-kabetan ingkang ageng umpaminipun. Wah, awake dhewe iki tanggungan gedhe. Piye iki? Ing ngriku mboten lajeng dados eker, mboten dadi padu. Sami-sami lajeng nyalah-nyalahke antawisipun setunggalan-setunggalipun temtu mboten. Ning kados pundi kekalihipun menika nalesaken perkawis kala wau wonten ing kesalehan, wonten ing kamursitan dipun wangsulaken malih ya wis
padha-padha ndedonga, padha-padha nyenyuwun yo supaya Gusti paring pitulungan tumrap masalah ing kula wargane dhewe. Menika ateges nalesi brayat wonten ing kamursitan. Wah, piye masa depane anak-anake dhewe? Awake dhewe ra iso ya ngragati anak-anak sik sampai duwe jenjang pendidikan sing dhuwur lan sak panunggalan piye. Nanging menawi dipun talesi dening kamursitan mboten badhe lajeng kuatos. Wis ra apa-apa. Ayo anake dhewe didongakake, disuwunake berkah ben anake dhewe mengko duwe masa depan sing apik. Mekaten Bapak lan Ibu, menawi napa kemawon tata gesang kita menika tinalesan ing kamursitan. Sedaya temtunipun tansah wonten ing rengkuwaning astanipun Gusti. Wonten ing papan pedamelan kita ugi nawi tinalesan wonten ing kamursitan kala wau. Nggih, sesadhian. Nek tinalesan ing kamursitan, wah dinten iki ra payu ra apa-apa. Wis nyuwun kalih Gusti. Niku pedamelan ingkang tinalesan ing kamursitan. Wis mbok menawa percaya sesuk kepayon oke. Ya, nggih. Ing babagan napa kemawon kalebet ugi sesrawungan kita kalian sesamining gesang. Sintena ingkang kita panggihi wonten ing saruting gesang kita menawi kita pengin mawujudaken setunggaling kamursitaning gesang, mesti ing ngriku menika kabangun sesambetan ingkang sae lan endah. Menika Bapak Ibu kamursitan ingkang kita bangun wonten ing gesang kita padintenan selami kita wonten ing jagat. Nanging kamursitan menika ugi dados setunggaling tetales utawi dasar anggen kita ugi mboten anamung mikiraken perangan-perangan wonten ing tengahing jagat menika kemawon, perkawis-perkawis kabetahan, perkawis-perkawis sesambetan lan sapanunggalanipun. Nanging dipun sebat kamursitan menika ugi pecawisan kita kangge nalika mangkih kita mboten malih wonten ing tengahing donya menika. Sebab sedaya menika temtu winates. Mboten slaminipun brayat kita jangkep. Ngaten nggih. Temtu nggih kadang kawis lajeng napa winates wekdalipun. Menapa kemawon ingkang kita gadahi ing jagat menika inggih winates. Mila kamursitan menika ugi dados tetales dasar anggen kita ugi mangke sak sampunipun mboten wonten ing jagat menika. Saestu kita badhe nampeni menapa ingkang sampun dipun prasetyakaken Gusti wonten ing gesang kita. Inggih menika kamulyan lan kelanggengan. Bila mekaten monggo kita teras budidaya bangun kamursitaning gesang kita. Srana gesang kita nalika kita tasih wonten ing jagat estu saged dados berkah kangge sintena kemawon. Ngantos menapa ingkang pun prasetyakaken Gusti srana kamursitan ingkang kita gadahi ing jagat menika inggih dados tunggaling dasar kita benjang badhe nampeni sih kamulyan ingkang sejati. Amin. Monggo kita sesarengan lumebet wonten ing pandonga. Rama kasuwargan sowan malih wonten ing ngarsa paduka ngaturaken panuwun paduka sampun kepareng nuntun lumampahing pangibadah menika. Kawula inggih sampun mirengaken menapa ingkang dados dawuh paduka. Murih kawula menika ngudi budidaya memperjuangkan kesalehan hidup. Kesalehan yang engkau kehendaki ada dalam kehidupan kami. Mila mekaten menawi ngendhelaken daya kamanungsan temtunipun kawula mboten saged netepi timbalan paduka gesang mursid kanthi jangkep lan wetah. Awit karingkianing gesang nanging nalika kawula tansah nyuwun lan nyadong berkah pangkreh panuntun paduka kawula budidaya nalesaken gesang ing kamursitan temtunipun gesang kawula tansah paduka reh paduka tuntun lan paduka berkahi. Sinagedna ugi kawula sami menika ngudi kamursitaning jagat minangka tetales dasar benjang kawula inggih badhe nuju dumateng timbalan paduka nggayuh kelanggengan. Mila Gusti menapa ingkang kawula gadahi menika ugi saged dados berkah.
Gesang kawula menika saged kawula estu nelakaken menapa ingkang dados timbalan paduka. Sae kawula menika nelakaken pangabekti, sae kawula menika nelakaken peladosan, sae menika kawula ngecakaken katresnan lan sak panunggalanipun sedaya ingkang paduka karsakaken. Menika nedahaken lan mawujudaken kamursitan boten anamung sacara formal, nanging ugi estu kamursitan ingkang mawujud anggen kawula ngadepi menapa kemawon tata gesang menika. Mekaten duh Gusti kawula inggih badhe mungkasi pangabekti kawula lan wangsul ing papan dunung kawula piyambak-piyambak. Nyon pangreh panuntun paduka kawula sami saged dumugi kanthi kebaing kawilujengan, kebaing kabingahan nglajengaken timbalan kamursitan paduka ing gesang patintenan. Matur nuwun wonten ing asma paduka inggih Gusti kawula Yesus Kristus pandonga kawula suwun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, pangantikanipun Gusti ngengetaken kita supados kita saged mbudidaya gesang tansah mursid inggih menika mbangun gesang miderek kersanipun Gusti. Monggo kita badhe sesarengan nyanggemi dawuh Gusti menika srana kita ngitungaken kidung angka 60 gangsal padha pisan lan kalih aku tan ngerti mengkone. Aku tak ngerti mengkone mung sadar malum aku tutu surya kang dahaku jadiku bakasirno aku tan kuatir Gusti bos prasetyo lakuku kinanti Yesus tulodan tramureku Bapake aku tak ngerti kang bakal dalangi yang aku yakin sayati dan sakit nanti Gusti
monggo Bapak Ibu sederek katuran jumeneng kita nyataken lan nginggalaken kapitadosan kita srana ngucapaken sahadat 12 ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Magawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabutaken ing Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak ing teleng palingan. Ing tigang dintenipun malih saking antosipun tiyang pejah lajeng sungguh diwan pinarak wonten ing tenipun Sang Rama ingkang Magawasa. Saking niku inggih badhayipun ngadili tiyang gangsang kaliyan ingkang pejah. Kawitados dhateng suci, kawitados wonten pasman Kristen sutunggal ingkang suci sarta Latin inggih patunggalipun Roh Suci. Menapa dene pangapunten dosa, tanipun raga sarta gesang langgeng. Monggo kita ngeneraken manah wonten ing ngarsanipun Gusti, tansah dados seksining kamursitan ing ngarsanipun Gusti, wangsul tentrem, rahayu lan nampi berkahipun. Pangeran Yewah maringi berkah dhateng panjenengan. Jagi ngayomi gesang panjenengan, nyataken ngekahaken gesang panjenengan, maringi berkahing kacekapan tumrap kabetahan patintenan. Pangeran Yewah nyunaraken cahyaning medananipun, maringi sih rahmat, nungkulaken medananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.